Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para dulur-dulurku sing wedi-wedi karo virus corona. Apa awakmu wedi? Sedangkan sak mendinane awakmu ngiseni kotoran maksiat lan sak piturute ora wedi karo pangeran. Tapi apa kena isu kaya ngene kok padha wedi kecirit-cirit. Nusa apa awakmu iku? Iku ngono politik. Politik secara logika pikiran secara logika. Saiki sing kecelakaan bendino ora tau dibahas. Ora tau dipikirno. Wong kena isu koyok ngene padha korat-karit. Padha mlayu, padha wedi. Ngene sing wedi-wedi. Padha mrene tak rukiyae. Cek ora wedi jin-jin iku mau cek padha ilang kabeh. Cek ora seduluran karo nafsu. Cek iso padha eling marang pangerane. Rene sing gak trimo juga Reneo.